Konten gur koyo ngene lho bosku. Konten gur abal-abal lho. Konten receh lho iki. Iso entuk subscribe 630 murni tanpa saling sub, tanpa tuku subscriber. Sugeng enjang bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik neng channel YouTubeku meneh. Tapi dino iki aku buangko tenan. Arep ngonten malah rasa-rasen. Padahal alatnya wis tak siapke kabeh bolo. Bahan wis komplit. Tripote ya wis tak siapke. Tapi rasane kok rasa-rasen. Ati karo pikiran ora sinkron. Efek tanggal tua bolo. Durung iso lebon BRI. Badak tenan. Dadi dina iki aku bingung, Bos. Arep nggawe konten sing endi? Ngonten karo keluarga, bahas Starlet mobilku, bahas sound system. Kontenku sing terakhir sing rencana nggawe box speaker kuwi ra enek sing nonton. Lah ning kene iki aku sing marai males. Marai rasa-rasen. Arep tak teruske ngonten iki nggawe box speaker. Kuwi rasane atiku kok ora srek. Soalnya wingi aku kan gawe konten kuwi ora enek sing nonton. Tapi di sisi lain sing kontenku adol sound system kuwi penontonnya muda terus. Saiki wis tekan 7.000 penonton. Dan subscribe khusus video sing kuwi aku adol sound system kuwi itu menarik subscriber sekitar 80 subscriber. Alhamdulillah. Jadi beberapa hari ini ya, mungkin seminggu ini jam tayang itu meningkat, subscribe juga meningkat. Goro-goro video arep adol sound system 1.500.000 kuwi. Mangkane kuwi aku terus gawe video gawe box speaker. Wis wingi wis tak lekasi rencana gawe box speaker mini scope 15 in, nyiapke bahan-bahane. Terus dino iki meh tak gawe konten full gawe box speaker malah aras-arasen. Padahal aras-arasen, males, mager. Kuwi salah satu faktor yang menghambat seseorang sukses menjadi seorang konten kreator. Aku yo ngerti, wong aku ki yo gur manusia biasa. Dadi kanggo bos-bosku kabeh, bolo-bolo sing dadi YouTuber, konten kreator kuwi semangat. Kudu semangat. Aja kaya aku. Malesan. Aras-arasen gawe konten, aja kaya aku. Yen pengen sukses, pengen gaji oke saka YouTube, yo ngonten terus. Aja aras-arasen. Wis kuwi kuncine. Aku iso ya gur ngandani, nglakoni dhewe yo angel kok, Bosku. Konten gur koyo ngene lho, Bosku. Konten gur abal-abal lho. Konten receh lho iki. Iso entuk subscribe 630 murni tanpa saling sub, tanpa tuku subscriber, tanpa beli jam tayang. Jam tayangnya wis entuk 700 jam tayang. Jane gamen wis entuk 2000 jam tayang, tapi keriset lagi dari nol. Mergone gamen aku pansos, Bosku. Mergone aku gamen ngontene nganggo jenenge wong liya, nganggo fotone wong liya. Bar kuwi terus aku dikritik, dihujat. Akhirnya aku kena mental. Terus aku leren ngonten suwe. Lah iki aku mulai meneh syuting, siaran meneh neng channel YouTube iki padha. Tak teruske sing gawe ben konten pansos. Saiki gawe konten opo enenge, apa adanya aku dhewe. Alhamdulillah wis entuk 630 subscribe. Ya, alhamdulillah. Seneng. Ya seneng. Tapi bola-bali iki mau, Bosku. Aras-arasan meneh lho. Mandek sing hargai konten. Jadi kunci
kuncine YouTuber men entuk gaji akeh saka YouTube kuwi asline mung nganu bosku. Akeh sing nonton. Nah, makane nek channel wis monetisasi, walaupun subscribe akeh, nek ora gawe konten, ora update, ora enek sing nonton ya ora gajian. Dadi intine dadi YouTuber kuwi golek penonton sak akeh-akeh. Dadi nek khusus pemula ya bos-bosku, nek sampean ki pemula pengen sukses nang YouTube, sing dipikirke pertama kali aja subscriber, aja gaji. Sing tak pikirke pertama kali ya kuwi penonton, ya nggawe video sing disenengi penonton, sing diminati penonton, ben apa? Ben sing nonton kuwi akeh. Lah nek pemula nggawe video iso ditonton wong akeh, kuwi engko secara otomatis subscriber kuwi mesti nambah, mesti. Ora mungkin ora. Nek videomu ki, misalnya videomu ki ditonton lebih dari 5.000. Lah kuwi secara rumus nek video wis ditonton wong 5.000, kuwi mesti enek penambahan subscriber. Mesti, fakta 100%. Ra ketang mung 5, 10, bahkan enek sing video ki ditonton 5.000 orang iso nambah 100 subscriber. Apa meneh ngantek ratusan ribu. Wis tak jamin. Makane kanggo YouTuber pemula fokus gawe video sing disenengi wong akeh. Kuwi. Ya nek ngomongi gampang, bosku. Ngomong itu gampang. Gue gerek bla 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 bla, ora kulaan soalnya. Ning prakteke sing angel. Makane kanggo bolo-bolo kabeh, bos-bosku kabeh, tunjukkan kreativitasmu, kemampuanmu, kelebihanmu. Kelebihanmu gawe konten apa? Film, ya gawe film. Tutorial, ya gawe tutorial. Ngevlog, ya ngevlog. Wong gawe konten iki gampang. Modal HP lho ijo. Ojo terlalu banyak alasan. Males, mager, raras-arasen ya lumrah. Dilo wae. Mengheningkan kepala, dinginkan dulu, kumpulkan semangat, syuting meneh. Begitu bosku. Oke bosku. Jadi aku malah kaya pinter-pinter ora. Tapi ya kenyataane ngono kuwi. Bukannya aku menggurui, bukannya aku sok pinter, bukannya aku iki sok ahli YouTube kuwi ya ora. Tapi kenyataane ngono kuwi. Secara teori ning nggon tutorial YouTube ya guru-guru, master-master, suhu-suhu kabeh ngomongnya ya ngono kuwi. Semangat, konsisten, satu tema, ya, upload banyak video. Oke bosku, nggak perlu terlalu panjang lebar ngalor ngidul ngetan ngulon. Pokoknya intinya dino iki aku bongko. Males aras-arasan gawe konten, wis ngono wae. Wis ra nek liyane. Pokoke engko nek enek kelanjutane wis tenang pikiranku, engko tak terusé gawe pokok iki. Tunggu wae. Pokoknya hasilnya pasti memuaskan. Hasilnya pasti ugal-ugalan. Sound system kelas desa, rakitan, jawaan, wis ora bakalan kalah karo pabrikan. Buktikan saja. Oke bosku, terima kasih buat semuanya. Sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukurane nek enek salahe bosku.